Mbak Ayu, Mbak Oriza. Wis kuwi. Wis. Ngloro-ngloro. Apa Mbak Anting iki wis munggah durung ketoke? Wis mau. Durung pindho. Wis kok. Gubuk asmara ki mau. Saka Gubuk Asmara, Mbak Ayu. ya. Nah, iki dikancani men rata. Mbak Ayu karo nah iki kudu taren Mbak Ayu dhisik. Kali sinten Mbak Ayu? Sik nderek Kali Mas Keswan. oh. Aja mbeborosi kuwi. Lah. Oh, emang aku meng pisanan ki meng wong loro karo Pak Bagio to ning warung ning nggon pom. Lah kok ngintil. Wola. Terus njupuk ayamku. Kikil barang. Selamat malam menjelang pagi Mas Gadang, Mas Gading. Selamat malam Mbak menjelang Ayu. pagi Mbak Ayu. Nggih. Pripun menika wonten dawuh Gubuk asmara Mbak. Gubuk Nggih, Asmara. direncangi monggo. Nggih, menika wau ugi wonten panyuwunan saking Pak Gino. Nggih. Nyuwun sambung wanci dalu. Nggih. Menika sampun paring bebingan. Nggih. Ingkang nembang sinten Bapak? Lah kok malah kemujeng lho Sinten, njenengan Pak? iki. Lah. Nggih. Oh, ajeng di kancani kalih Pak Gino. Oh nggih. Oke. Nggih, sak menika napa mangke? Sak menika nggih. Oke. Nggih, mangke gubuk asmarane Ijol. Nggih. Ijol nggih. oh, sepote mawar kuning sisan, Mas. Wah, Lah nggih. sisan. Oke. Nggih. Langsung sisan. Nggih, monggo. Pedes Pak Gino persiapan rumiyin. Nggih, mawar kuning. Mawar kang kuning.
sehat nggih Pak nggih. Alhamdulillah pangestunipun Pak Ayu. Nggih, dangu mboten kepanggih lho. Lah biasane nate live TikTok to jenengan kok. Nggih. Jenengan ki lho kok yo Nggih update niku Mbak Ayu Nggih. dereng kirim doa Al-Fatihah kagem almarhum Pak Seno. Nggih, semoga. Pak Pramila monggo nggih. Selamat malam semuanya, sugeng dalu nyuwun waktunya sebentar sejenak untuk mendoakan dengan PKWL bisa sampai di sini semuanya berkat dari almarhum Pak Seno Nugroho ya. Beliau sudah berpulang rahmatullah ya, untuk semuanya kita mengidolakan beliau. Mari kita kirimkan surat Al-Fatihah buat beliau, semoga diterima amal ibadah Islamnya, diampuni semua dosa-dosanya, dijembarkan, dilapangkan di alam kuburnya, insya Allah ditempatkan di sisi Allah Swarga Firdaus, manjing kaswargan kelanggengan tentu almarhum Pak Seno Nugroho. Amin. Ila rohi khususon almarhum Ki Seno Nugroho bin Suparman lahumul Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin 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 amin. Amin ya rabbal alamin. Semoga panjenengan kasuwargan kelanggengan. Ngapunten kadang kula live TikTok terus terang niku menawi malam Jumat ndongake Pak mesti kula nangis. Saestu niku kemutan nggih. Nggih, Jasanipun kathah alhamdulillah sangat nggih. Nggih. Nggih, monggo lagunipun Bapak. Ajeng dibawani napa langsung kemawon? Anu ngirit wektu. Sambung wanci dalu. Langsung wae ya. Monggo. Monggo. Sing gedhe pangapuramu nimas pepujaanku sejantung hatiku kambungku mung wanci dalu rupet dosarenut kalawan karwamu. Kang Mas kan merah titesake ngurel lestarine Ramo ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa mau tenan sido dadi cakal tak kanti ndika kemati mendah baya yang sedang urip lan ngandika mesti bagya mulya jur lair putri Sulestya Retisa Yuwana Nika kang wes rana
sing gedhe pangapuramu Mas bebujanku jejantung hatiku sambungku mung wanci dalu ngrubet dosarilmu kelawan garwamu monggo Mbak Ayu atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi satelu tak kanthi dika kagemati mendah boyo yen setia urip lan ngandika meski moyo jur lair putri Celestia kosong Asmoro. Sampun matur nuwun Bapak. Sami-sami, monggo. Matur nuwun, Pak. Nggih. Lanjut. Sambung wanci dalu sampun. Nggih, menika wau gubuk asmara. Sekalian mawon nggih. Nggih. Kula nyuwun kanca menika Mbak Oriza. Mbak Oriza. Nggih, Mbak Oriza. Ya halus ya wong ya suguhane kaya ngene lho. Maneka warna. Nggih, Jan. Banyu mili. Pokoke ora lokak saya kebak. Kowe mau wis makmu apa wae? Hah? Kowe mau wis makmu apa wae? Warna-warna mau gedang goreng. Gedang goreng. Heeh, karang lagi panas ya dadine hang-hoheng. Ha ha ha. Terus apa meneh? Ana hang-hoheng ya iki hang-hoheng. Bakso mau? Bakso moyo hooh. Lah moyo lewat sego goreng ya tak ndeki mau yo. Pokoke ana lewat panganan apa tak ndeki kabeh. Ora wedi lemu to? Heh, ora wedi lemu. Lemu ya mbok ben. Mbok ben, nggih. Mumpung ana ngomah ra ana. Nggih, minangkani pamundutan Nggih. Bekas Moro. Mau ugi wonten saking Bu Sri ngersakaken Kadung Tresno. Terus Pak Heri ngersakaken Tembang Kangen. Nggih. Nyawer ora? Ditekokke Mbak Tatin lho, seru banget mau. Sek dicet tuh Mbak Agnes. Oh, Saya cuma menyampaikan saja. Soalnya nek Rano ki ditekokke Mbak Tati. Oh ngono. Oh di absen ditulis no lho. Lah kae mbok-mbokane kuwi kok. Lah yo mami kita. Mami. Dari tesih. Mas kathah. Sik tukang dum-dum rak yo mami kita. Ya, siwo. Tesih kathah ya pemundutane iki. Nggih, langsung mohon nggih, Mas. Nggih, langsung. Dor.
Nika ngode nika, Pak. Kok mengkene wae sing dikeki. Nggih, nika ki jan wis nek weruh biru-biru abang-abang niku. Lah, wah. Wis. Mari ta. Kok terus seneng. Pak Gino panjenengan Terus menika artane semangat. kok mboten Mboten entek-entek to Pak jenengan ki, Pak. Aja nganti entek ya, Pak. Nggih mugi-mugi lancar terus rezekinipun. Amin. Amin. Catetan sakjroning ati datang luntur saya marati aku kowe dadi karo Yuk. Ampun asat, Pak. Cadatar sajahat. Yo. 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 Ayo. Aku kowe dadi karwa. Berkah barokah, lancar selalu. Amin ya Allah. Sehat selalu Pak Gino. Mboten lokak saya kebak. Amin. Wong wedok, wong wedok. Nek wis entuk-entukan kok kaya memet iki ngono. Lancir. Pripun niki? Sampun nggih, Mas. Nggih, sampun matur nuwun. Nggih. Matur nuwun, Mbak Ayu. Oh iya, Fahrisa. menika ibu-ibu Nah, Ya. ini. PKK. Nah, ini. Nggih, menika Sumatera Utara kagem Bolosino PWKS Nusantara dan PKWL. Mugi tansah cancut gumregut guyub rukun sak lawase. Amin. Request lagu Rondo Kempling Mbak Agnes. Waduh, Waduh. tak munggah ganti personil. Nih, sampun Sik, transfer ganti penyanyi. wonten rekeningipun Mas Agus streaming. Oh. Rondo Ya. Kempling. Iki arep apa sih? Kadung Tresno. Reno wengi. Nah, iki Kadung Tresno. Dadi Coba, Ding. ati. Ya, yuk. Dan Kadung Ora. Tresno iki apike nek mae. Mae sapa?
Anu mak sapa? Mak Neti. Iya. Oh, sama Mbak Wahyu. Oke, kali Bu Wahyu. Yes. Yes. Nggih, dua sejoli. Kok dua sejoli? Jambe Sinigar. Sinigar. Apane? Apa? Aku untuk jangkrik. Sugeng dalu Mas Lang. Sugeng dalu, Sugeng Bu dalu. Sugeng dalu Bu Neti. Sing tua-tua niku sing anu nyemek mawon nggih. Nyemek-nyemek. Kadung tresno langsung mawon ta niki? Langsung mawon. Nggih.
Isih apa meneh mau? Mbak Agnes rondo kempling karo engko sing bareng-bareng iki Madiun Ngawi. Oh. Rondo kempling iki ya apike duet. Duet apik. Nah, duet karo sapa iki, Kang? Mau ana sing bar entuk duit. Ana sing bar disawer. Nah, iki. Men ora meh guyang-guyu ja. Ja apa? Duet to. Sapa kira-kira? Sapa? Ayo Om Kes kuwi mau. Ah, oke, Sobat. Bersama Mbak Agnes. Rondo kempling iki. Napa pindahan ampun kula mas sampean ampun kuciwa kula randa anyaran ditinggal awan-awan menyang blonjo ning pasar paing oweng-oweng prawan rondo kanggoku rapati penting neng Semarang mas tuku gelang apa anting-anting aja Semarang yang beneran kita yo Mbak Ayu padhe tindak pundi sing aren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur aku purun ngancani klarasan mas alias kebetulan lancane akeh rada kabosan mas enggal-enggal rencani tekan omah mangke kula pai topil wong legan golek ngomongan iki blonjo napa mbak ade pindahan ampun mas sampean ampun kujiwa kula prawan rondo kanggo kurapati pan mas tuku gelang apa anting-anting jasu melang ya ben rondo dijamin sampun rondo nggih matur nuwun Pak Agnes Om Keswan Pak Agnes jan gayeng temenan yang temenan. Nah iki gong-gongane iki. Gong. Apa mau gong-gongane? Lho piye? Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Semua pesindian. Heeh. Iki Madiun Ngawi. Engko sik. Engko pemimpine anu ya Nyonya Prastiwi ya. Ah iki. Sing paling arep Anu mbok-mbokane. Heeh. Ora ya sing paling enom kae iki. Sing kelas 1 SD. Ayo Dewi Persik mau. Ah iya. Dewi Persik.
Dewi Percil. Oh, wah. Semua tambah. Yo Ting, yo Ting. Yo Ting. Yo Ting. Satu wae Ting. Tangi Ting. Ora dhek lagi teges. Dalu niki. Wow. Wes ora jemblong. Ya anting ral dulu. Ya ral dulu kamu. Ayo Ting. Geser, enggak cukup, geser. Oh. Mengger pat lagi pat. Ngedeng-dengi dalan. Oh. Wah. Wah. Ayo monggo yo. Mbak Anting. Cek. Lah, iki kok Nyonya Prasti kok pinggir dhewe. Weh, Ngarep dhewe kudune kae. ngarep dhewe. Pahit. Awas. Ora ketok soalnya pinggir dhewe. Oke. Ayo Ting. Yen aku kangen karo sliramu. Fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak betin saben dina ra bakal ilang senengmu ning atiku. Warga Laras kasih Madiun Ngawi, yuk masuk. Yuk. Semua tangan di atas yuk. Masih bersama warga Laras. Diputar PKWL kedua yuk. Kakinya di atas yuk. Terminal Madiun Ngawi endolanku ora bakalan aku ngaleke. Biyen aku duwe pacar anake patukiran bakul
Zazeng. Meleh pun, Pak. Mpun apa meleh? Luar biasa. Meleh. Kabeh meleh. Setunggal meleh. Apalagi? Tembang kangen tadi ada. Tembang kangen. Sekalian minangkani. Mangke menawi belum semua terpinangkani mohon maaf. Enggak semuanya bisa dihadirkan lagunya. Mungkin tahun depan akan kita hadirkan di tanggal 1 November 2025. Kesuwen, Sah. Mbak Bilih anten sing nanggap wonten mriki ya. Insyaallah. Tembang kangen. Tembang kangen bersama-sama lagi. Arep tembangan apa ninggal katresnan? Mau jaranan apa mau jaranan versi aja ya? apa? Ya. Oh ya jaranan, sama sasmitone. Perahu layar. Perahu layar juga, siap. Ya medley ya sakarepmu. Medley boleh ya. Nggih, nanti penutup bangetnya perahu layar. Mbak Agnes, mana Mbak Agnes? Di depan lagi dong. Saya capek. Kamu leadernya. Leader. Iya. Yang lain. Kamu Anteng. Kamu gak nembang. Aku nembang. Kamu gak nembang. Aku nembang. Mike tak Anteng. Sidane apa sidane? Sidane jaranan dulu. Udo Praneso. Wah. Warga Laras. Masih warga Laras. Agnesiana Dasari Noreng Tias. Jaran wedok kita. Jroning atiku nalika sliramu
Suhasti. Gayang. Pelempon. Pripon? Sampun. Oh, Pak Sur. Nyuwun pelaung layar 1 kali terus sudah. Yo, ya. oke. Nggih. Wah, raket banget. Oh ya, wis gak kacamata barang iki. Nah, yo aku kacamata. Kacamata Nes. Ayo. 1 kali lagi terus sampun. Oh, mau disawer. Oh ya. Yes, Pak monggo. Sapa sing njupuk? Mriki mawon nggih, Pak. Katunan mriki nggih. Nggih. Oh, Semua, Pak. Oke. Wis gaweke sego goreng lho, macam-macam ayo. Ayo Nes. Ayo guys. Ayo, Blu. Perahu layar. Yo. Ada mana? Ojo. Kesel. Rapopo Agnes durung kesel kok wis ben rapopo. Nek rong kesel ta? Ora. Wis, urung kacamatane rung dienggo. Kacamatamu tinggo sik. Enggak. Yo. Maju kono, maju. Wis.